jenenge Ondrek. Oh. Iya, Saka pasar aku. Oh. Aku saka pasar hewan kono mau. Wah, tak mau. Anakku. Bom, nano aku liwat kono ra nono. Lah iya, aku wis mangkat nang pasar mau. Oh, aku apa? Anakku kejak ono kelinci. Wah. Ono kelinci, Oh. njaluk tuku sak set. Lanang wedok. Ai. Heeh. Yo ono doro. Oh. Doro yo Sak set. tuku pisan, lanang wedok pisan. Wah, aku engko dadak gaweke kupon aku. Wah iya ora kae yo Wah. sake. Yo karo aku mau weruh manuk apik banget. Kakak tua. Burung ambunge iki apik, oceane iki apik. Oh, apa iki? Oceane iso kakak tua iso ngomong bareng. Oh to. Heeh, iso ngomong I love you, I love you. Weh. Kuwi. Ya aku ana loro to, Oh. tak nyang. Ora aku sing apik iki wedok apa lanang kuwi? Ya sing apik ya sing ngoceh kuwi nek Oh, menurut aku. Oh, iso nirokke omongane wong. Loro ki ngoceh kabeh. Heeh. Iso nirokke omongane wong, iso nyanyi. Oh, wow. Oh. Heeh. Lah aku seneng to, manuk iki mau iso nyanyi. Ki loro kabeh. Ora. Kaping siji sing iso Oh, kok nyanyi. siji to. Oh, aku ngomong. Pinten Mas manuke aku. Oh. Nek sing iki 500. Iso nyanyi. Oh iya, iso nyanyi. Ah iya. Larang. Ah nek sing ra iso nyanyi yo pira aku ngono. Oh. Ah nek sing iki malah 1 juta ngono. Aku larang sing ra iso nyanyi aku ngono. Lho kok aneh to kuwi? Ayo wah lucu tenan ya aku yo. Ye, Dik, kowe milih sing ndi anakku tak tekoni. Oh. Ya to. Ya sing nyanyi Kok Pak. nyanyi. Ayo. Ajuk bareng anu malah sing iso nyanyi kuwi 500. Sing anu ning aku seneng sing ra iso nyanyi yo ana akhire aku. Lah, saiki piye kok nyanyi masuk tuku to le? Aku mau bakule omong, Lah piye? nek sing iso nyanyi 500, sing meneng sak yuta iki mergane sing sak juta iki penciptane. Berarti manuk iki iso nyiptake lagu sing nyanyi iki. Ya iso lho, mungkin iso lho, Lek. Wong menungso ya ngono, iso nyiptake lagu, sing siji iso nyanyi. Ayo, Mungkin manuk ya ngono. tak tuku sing wis nganu wae Dik, aku ngomong karo anakku. Oh. Sing nyiptake wae sing dituku, men lagune akeh aku ngono. Lanjut. Tak tuku nang omah. Lah saiki tak gantung kae. Mune ora. Ora ae. Lah ngopo? Malah ning delep meneng-meneng wae ngene iki. Oh, lagi nyiptake lagu kok ya? Wah, yo engko aku ya ora ngerti apa iki lagi nyiptake lagu apa ora ya aku. Aku mah meneng wae delep. Nah, aku ngarani lho, Lek. Eh? Nah, aku ngarani lho. Oh. Kowe iki kok diapusi. Wah, iya ya. Wah, nek rampung tekan semono to aku. Ana kudune manuk iki iso ngoceh nyanyi apik ngono kae. To bregas ngono. Ana kok meneng dhewe ini gegek kuwi manuk gering. Wah, iya ya. Wah, engko iso tak balik engko ngancani aku ya baleke ya. Aku sih tumpakel delok kowe kok ya iso tuku manuk gering to. Wah, aku iki kapusan iki. Wah, yo manuk gering kuwi meneng kowe aku diapusi. Oh, wis kok dibalekke wae ra apa-apa. Engko tak ijolke sing muni kuwi wae. Ayo jenenge sing muni meneh wae ra apa-apa. Wis tekat-tekatan aku rugi sithik ra apa-apa. Oh, ana ngene iki aja aku diapusi aku. Wah, aku ra Dereng kanggo malah rame sing ngelingke aku ngerti ku nang ngejak anake sing cilik wah, wae. kudune ngejak aku apa piye ngono aku sing ngerti manuk. Ah iya, aku ora ngerti aku. Ayo diolke wis saiki. Ya yo, dicolke wae yo. Ku ndak wis selamati yo. Dicolke sing muni ya. Ayo.